ngajengi. Nggih. Wah, malah wedi ya ketoke. Jare milih ya. Pak malah mboten sah wedi tadi niku galak ming raine tok kok. Anu wedi karena anu kegemukan. Napa? Karena kegemukan. Ngandel ora. Jeneng niki kula mboten gemuk lho, Pak. Ngaten nggih. Biasane luwih lemu saka iki. Ngandel ora. Nek Kowe iki temreng- ora ming aku to sing ngunekke, saiki percaya ora kowe tak unekke kowe kelemon tin. Bola-bali mesti kelemu nggo napa? Endi? Mubeng-mubeng awake. Kelemon. Aku iku nganggo sandangan ngono kuwi rak mergo kene tok pletet nganggo stagen, dadi ketok cilik. Nek nang omah Napa? mlaku wae iso mak. Mulane nek ten mriki kula wis gawe cilik lho, Pak. Niki iki nek ten ngomah luwih lemu. Luwih lemu nggih. Nggih. Jenengan pengen weruh. Wah, nek weruh medeni. Oh, berarti ora ming dalange sing ngomong. Ah kandhane. Ha ya aku wis ngomong cilikno. Olahraga ya. Ha iya. Selagine sing piyai sepuh-sepuh pit-pitan, sepeda. Ya. Jenengan to? Sepeda gembira. Aku tahu sepeda arep semaput ya ora dadi sepeda gembira. Lah napa? Sepeda sedih wong arep semaput. Ya.